Wong Jawa ilang Jawane. Aku iki wong Jawa, tedak turune Jayabaya. Uripku ing jaman mardika. Esok sore bengi awan diajari basa. Maca nulis uga ora bisa. Anggonku sinau kanthi kepeksa. Nganti saiki aku ora bisa basa. Sinau basa kok nganggo dipeksa. Ora dipeksa wae isih ora bisa. Apa meneh nganggo dipeksa. Sinau basa dipeksa. Budaya dipeksa. Maca nulis dipeksa. Ngomong nganggo basa krama dipeksa. Ngono kok njaluk bisa basa. Sapa kandha? Wong Jawa wae ngomong Jawa ora bisa. Wong manca malah pinter basa Jawa. Surakarta Ngayogyakarta iku pranyata. Dadi seksi wong Londo kang padha gegulang basa Jawa. Seni, budaya lan maca kabeh digegulang nganti bisa. Linambaran ati seneng ora kepeksa. Mulane wong Londo pintere ngluwihi kita. Sing duweni kabudayaan tedak turune Jayabaya. Nanging kasunyatane kita ora bisa. Wong Londo malah sangsaya cetha trawaca. Janjane aku geton, malah sangsaya bingung. Lah kok ora? Wong Jawa malah ilang Jawane. Nanging wong Londo malah Jawani. Apa iki kan diarani wolak-waliking jaman? Mbuh ora ngerti. Sing wigati, wiwit saiki aku seneng marang basaku dhewe.